Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing dinten Sabtu Paskah. Kula panjenengan tasih nglelimbang kados pundi sangsara dalem Gusti ingkang asung panebusan tumraping sedoso lan mangke sonten kula panjenengan sampun ngriyayakake Vigili Paskah utawi tirakatan malem Paskah. Mugi-mugi lumantar sedaya geladen rohani lan trihari Paskah ingkang kula panjenengan riyayakaken, kula panjenengan sansaya nampi kasantosan menggahing iman anggenipun pitados ing Gusti Yesus lantaran panebusan saking Allah dumateng donya. Lan kula panjenengan nggih kaparingan semangat saha keberanian anggenipun asung paseksen menggahing sih kawelasan dalem Allah tumraping donya. Waosan Injil ingkang kula wacaaken menika waosan Injil Vigili Paskah. Dinten Sabtu enjing boten wonten misa saengga nggih Sabtu dalem Gusti boten kapireng. Gusti nembe wonten ing pasaryan, Gusti nembe rawuh wonten ing papaning pangentosan. Temtu kemawon Gusti ugi paring pawartos menggahing Injil dumateng tiang-tiang sing sampun tilar. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 21 ayat 1 ngantos dumugi 12. Ing dina Minggu ing wayah esuk umun-umun, wong-wong wadon mau padha lunga menyang pasarean kanggo nggawa reracikan sing arep kanggo mborai layone Gusti Yesus. Bareng wis tekan pasarean padha weruh yen watu sing kanggo nutupi pasareane wis nglimpang saka ing panggonane. Wong-wong wadon mau nuli padha mlebu ing pasarean nanging layone wis ora ana. Nalika isih padha ngadeg ana ing kono lan bingung ngrasakake kaanan mau, dumadakan ana priya loro nganggo sandangan mengkilap ngadeg ana ing sak cedhake. Wong-wong wadon mau padha wedi banget banjur sumungkem ana ing lemah. Priya loro mau nuli padha ngandika, "Ya gene kowe padha goleki panjenengane kang gesang ana ing antarane wong mati. Panjenengane ora ana ing kene, wis wungu. Padha elinga pangandikane marang kowe nalika panjenengane isih ana ing tanah Galilea. Pangandikane, Putraning Manungsa wis pinesti diulungake marang tangane wong dosa, banjur bakal disalib, lan sawise kuwi
nuli ing 3 dinane bakal tangi maneh. Wong-wong wadon mau nuli padha kelingan marang pangandikane Gusti Yesus mau. Sak tekane saka pasaryan nuli padha nyritakake lelakon kuwi mau kabeh marang para muride Gusti Yesus. Wong-wong wadon sing padha nyritakake lelakon mau ya kuwi Maria Magdalena, Yohana, lan Maria ibune Yakobus, lan wong wadon liyane sing padha bebarengan karo wong-wong mau. Nanging para rasul padha ora ngandel marang critane wong-wong kuwi, dianggep mung gawe-gawe. Petrus nuli lunga rerikatan menyang pasarean, bareng nginguk manjero mung weruh ulese moritok sing ana ing kono. Saka gumune Petrus mung mlongo, nuli mulih lan mikir-mikir apa kira-kira sing mentas kelakon ana ing pasarean kono. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Vijili Paskah kapendhet saking Injil Lukas. Laning mriku ketingal kados pundi Gusti Yesus ingkang dipun sarekaken wonten ing pasarean. Layone boten wonten para wanita sing niatipun pengin mborehi jenazahipun Gusti Yesus. Pranyata lawange tutup, pasarean wis gumlimpang lan makam kosong. Para wanita boten mangertos kalampahanipun kados pundi, ning wonten malaikat ingkang lajeng paring pitedah dumateng para wanita menika bilih Gusti Yesus sampun wungu. Nah menika ingkang dados iman kapitadosan, Gusti wungu saking seda. Mila ing tirakatan malem Paskah Gusti Yesus dereng ketingal, dereng ningali para murid utawi para wanita nembe konangan bilih Gusti Yesus boten wonten ing pasarean. Lan kula remen nggih makam menika diistilahke pasarean, papan kanggo sare. Jenenge sare menika ya mung sawetara. Sedina ngoten niku le sare ya ideale 7 ngasih 8 jam. Liyane ya tangi. Mila yen kula panjenengan menika layat tiang-tiang sing sampun tilar donya lajeng dimakamake ing pasarean, menika lak ngemu suraos bilih awake dhewe pracaya tiang-tiang sing sampun tilar donya menika ing sakmangke bakal tangi, mbuh tangi dhewe utawa ditangekake. Tentu wonten ing iman kapitadosan Katolik, tiang-tiang sing dimakamake ana ing pasarean menika ing sakmangke bakal ditangekake dening Allah. Kanthi menika simbah-simbah jaman rumiyin sacara langsung menapa boten, sadar menapa boten, kanthi istilah makam menika pasarean, simbah-simbah pitados bilih tiang-tiang menika ing sakmangke bakal tangi, bakal wungu. Lan ing Vijili Paskah menika kula panjenengan kaparingan pitedah Gusti Yesus ingkang sampun seda menika wungu lumantar pawartosipun malaikat. Lan Gusti Yesus dados pribadi ingkang pembarep, ingkang sepisanan, ingkang bajeng anggenipun wungu saking seda. Lan ing sakmangke kula panjenengan lan sinten kemawon ingkang pitados ing Gusti Yesus ugi bakal kawungokake dening Allah supados mlebet ing swarga. Liyane ya bakal diwungokake, bakal tangi saka pati, ning yen dosane akeh ora pracaya marang Allah, nolak kawilujengan, ya bakal dihukum langgeng mlebu
naraka. Mugi-mugi lumantar pawartos saking malaikat bilih Gusti Yesus sampun wungu, kula panjenengan tirakatan kanthi penuh semangat lan ing benjing ing riyadi Paskah kula panjenengan kaparingan pitedah bilih Gusti estu wungu. Gusti ngatingali para murid lan tiang-tiang kinasih supados nampi kasantosan bilih estu menapa sing diwartosake malaikat menika nyata. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.